Aja turu sare kaki ku ngenteni tekamu kaya karenan marati siwi Mbak Umi. Ya, pinter mriki. Mataraman Mas Anggit. Tuk tuk. Wilujeng dalu Nduk Umi. Wilujeng dalu Pak. Sehat ya, Nduk? Alhamdulillah. Nggih. Bengi iki wajahmu bersinar, tegese atimu seneng. Ya ta? Nggih, leres. Wong urip rasa susah kaya Bagong kuwi ya ta. Lah pripun? Wis wajah kokean tanggungan iki deloken kuwi lho. Iya. Iki arep poso to. Poso ira mesti sing arisan-arisan iki do bungkaran to. Nggih. Lah nek arep bungkaran kudune wong sing do utang rak kudu balekke. Nggih. Lah iki wajah kakean masalah iki deloken Bagong kuwi. Neng nggih alhamdulillah. Piye? Mas Cange, Mbak Cange. Nggih. Kula niku mboten diutang. Oh, alhamdulillah. Neng ya ora duwe duit dadi. Mbak Ayo, Mbak Umi Afifah. Nggih. Tasih single napa sampun kagungan garwa? Tasih single. Oh, ya nggih. Kelainan tahun pinten, Mbak? Piye? Kelahiran tahun pinten kelairan? kelainan. Kelahiran tahun 2004. Sik Gong ngene Gong, anu nyuwun para pamirsa sing nang Jawa pinterak mlebu wae ora apa-apa Gong. Monggo ingkang tasih wonten ing margi. Kasuwun pinalak lumebet wonten ing halaman. palenggahan halaman. Monggo. Monggo supaya jenak le mirsani wayang. Nggih, ayo. Monggo kursi ingkang kosong dipelenggahi mboten napa-napa. Nggih. Saged minggah panggung mriki saged monggo mriki. Lah iya, ora apa-apa, ora masalah. Monggo niki kalih kula. Nggih. Penting nggo rokok jarum super monggo mriki. Lho kok malah ngemis iki. Lho tegese iki daripada engko nek kanu kademen ngoten lho, Pak. Iya. Iya, ngaturke bawani ya Mbak Umi. Nggih. Nek pundutane Bapak Dr. Suratin. Ayo ngene, tak tarik. Ayo ngene. Ora. Monggo, kaya ngapa suarane? Iya, yuk. Aja turu sare kaki ana dewa nganglang jagat. Sip. Wah, iki rada rugi iki. Kok rugi? Lah pripun? Anu Bandar Dadu iki rame-ramene lho Pak ya niki. Kok bandar dadu Oh, nek toh? Bandar Dadu ya niki. Kene rame. ora eneng. Oh, tak kira nek nggon kula kathah. Heeh, iki mung sedelok mung liwat tok. Oh, liwat. Terus ki Nduk Umi. Nyangking bokor
Umi Hafifah. Umi. Nyanyimu ki kosek. Iki lagi ngematke. Aja marake kepyah ning kuping. Aku areng ngene kelingan poso, Pak. Angger poso nyanyiku ya lagu-lagu qasidah ngono. Iya nek engko sik. Iki ben rampung sik. Kok angger wis poso nyanyiku Ramadan tiba. Ramadan kok Ramadang. Lah yo Ramadan ya, Ramadan. Tiba-tiba Ramadan tiba-tiba. Ambene ra. Gacun jeblas ae. Iya, iya. Sandang kelawan Suarane saya mapan. Lah ya wong tambah umur kok lho. Kudune iki nek waranggana apa penggirong iki nek tambah umur suarane kudune tambah mapan. Ngono iya. Ngoten nggih, Pak. Nggih. Dadi panjenengan sik wis apa pira, Nduk? Niki 21. 21. Lah mengke panjenengan pun usia 24, 25 niku pun tambah mateng melih suarane. Niku progresnya bener. Oh. Saya bening, saya antep, saya bako, saya cetha. Lho niku. Niku tambah ilmu napa benten pita suarane niku? Loh, niku tambah umur karena apa? Kemampuan kedewasaan kita bertambah, pola pikir juga bertambah, kesehatan juga bertambah baik. Saya maton ngoten Mas Bagong. Cocok. Ning ya ana kancaku penggirong tambah tua, tambah saya remek iki ya eneng. Contone sinten, Pak? Ora usah tak omongke ngene Wah, malah. bojo kula tambah umur mah ra gelem nyanyi, Pak. Lah kok ora gelem nyanyi? Sakniki ning omah mung meneng wae. Lah Kowe ngopo meneng ae? Wis meneng ae gen kaya debok ngono jare. Kaya debok. Ya. Ya iku bagian nipo nano wong melek sabarana rima monggo langgam angenteni nduk dijegeti karo Mas Bagong. Heeh. Yuk kaya ngapa suarane? aku ngenteni tekamu kaya
Nano Kledang Alhamdulillah. Wisuda kapan, Nduk Cahayu? Insyaallah Oktober. Pak. Oktober. Oke. Nggih. Yes, bar wisuda terus syukuran, terus rabi. Alah, usul kesusu rabi. Dereng. Aja sik men iso nyelengi sik. Ana ungkapan bahasa Indonesia sing apik lho, Gong. Gong Pak Gong iki ngadeg kok. Sik. Iki mikir rada sulaya iki. Nah, cek. Nggih. Ana ungkapan basa Indonesia sing apik. Napa niku? Ya toh. Sebelum kamu Sebelum kamu berkembang biak, Nggih. kamu harus berkembang baik. Apik. Ya toh, apik toh? Sebelum berkembang biak kowe iki Kudu berkembang baik. kowe berkembang baik. Nah. Baik ya tingkah lakumu, Lah, akhlakmu, ekonomi ibadahmu, kudu baik. nyambut gaemu. Nah, Nah, iso kuwi arep berkembang biak kuwi kowe iso. Iya. Arep bercocok tanam pamane ngono Nah, kuwi. iya. Kudu anu sik, mapan sik. Pertanyaan. Monggo bawanipun nyuwun swantenipun Genduk Umi Hafifah. Yuk. Bawanipun pangkur nggih, Pak. Sumangga kula Ya. nyumanggaaken sampeyan lho. Apik. Urung muni apik. Oh. Mingkar mingkurengang kara akarana karenan marati siwi sinawang resmine Hitung. Akeh netizen penggemar Umi sing wis ngrasake beda. Genduk Umi saya mapan, saya semeleh suarane, terus saya antep. Iya, saya tuwai saya antep kok. Oh iya, Bobote nggih. heeh. kok bobote to Lek? Maksud kuwi maksud iki suarane. oh suarane perkembangan iki. Nek ndek ben jek nganggo kemeng-kemeng, saiki wis ora ulem. Iya. Cek ngambang biyen. Heeh. Terus ngene, Nduk. Mereh krata-rata pekaratineng ngelmu luhung. Panjenengan niku Jawa Timur asli pundi, Nduk? Kula Ponorogo, Pak. Ponorogo. Nggih. Dusunipun pundi? Dusunipun Krajan. Krajan Nggih, desane Pulung, Desa Pulung. Pulung. Nggih. Pulung niku nggen jeruk nggih. Napa? Nggen anu
Buah jeruk niku sing. Nggih, jeruk keprok. Wow, ngono kok. Jeruknya gede-gede kae. Wah, jeruk keprok kok. Wah, Wah, tenan jeruke. Wah, jan kecut-kecut seger. Lah iya. segerak no banyune cah mili. Ya, seduduhe ugi ya kok. Iya. Monggo, Duk. Kang tumrap ning tanah Jawa. Kulite kandel, isine gede-gede kae. Apa kuwi? Jeruk keprok wae. Oh iya. Karep muga Agama Hae. Monggo buka celuk katampen kendang Wirama Langgam. Iya. Yuk. Mireng Langgam gagatenjang karo lungguh ana kursi goyang unjukane kopi tubruk. Iya. Wah, nyamleng ya. Rokoke Ji Samsu nganggo kipok gading. Wah. Donya wis kaya ndeke dhewe kae. Iya. Ah, tenan. Urung tutuk ana lising mara njuk tagihan. Oh. Ngrusak swasana. Lanjut, yuk. Saya Terima kasih Genduk Umi Hafifah. Iya, selamat dan terus berkarya.